Apa mana? Wit gedang. Gedang. Gedang iki iso dikira bosokan godhoking. Godhoking. Tegese wong urip iki mesti ana godhone. Supaya ora ana godhone wit gedang mengandung air utawa adem iku lambane sabar empuk. Dadi nek wong kepengin godhane ora gedhe kudu sabar nrimo. Wit gedang godhonge amba, godhonge godhane urip ya akeh dan selebar daun pisang itu. Tapi apike wit gedang iki sekali buah dan wae legi. Jadi menghasilkan sing legi. Jadi wong iki nek godhane gedhe arep menghasilkan barang sing enak. Apa enak nasibe, apa enak anak-anake, kesehatane. Dadi mulane kanggo sajenan ben aja ana godhoking. Godho tegese dionceki tak iso dipangan ya sing dionceki apane uripe dhewe. Dalam arti mengkaji diri ana becike awake dhewe iki apa gagal sukses awake dhewe apa iki dikaji dionceki. Sing dionceki awake dhewe ora ngonceki. Baru urip iku ketemu legine. Ku gedang. Macem-macem gedang yo akeh. Gedang sing nggo jajen iku jenenge gedang raja. Gedang sing dienggo gedang goreng jenenge gedang kapok dari ono gedang sobo, ono gedang emas, ono gedang macam-macam gedang jenenge akeh. Nek wong urip nang alam dunya iki pancene godhane gedhe ono wae godho. Jenenge wong urip godhone nek tahan saka godho sabar. Kaya wit gedang itu menghasilkan yang manis sing legi. Akan menghasilkan yang manis ya. Itu contohnya wit gedang. Bisa dikira atau basa godhoking. Godho. Godhongi gedang iso dienggo buntel dadi pangan. Jenenge lontong. Larase jaman biyen nggo gawe entis iku godhong gedang garing nggo buntel sego panas terus dikepel entis. Laras. Dadi urip iki